asli saking pundi? Saking Ngawi. Ngawinipun. Anu, saking Bawu. Ya Allah. Tak. Mbak Yovita aja ngomong tak krupes lambemu lho Mbak Yovita. Mbok krupes lambene mondol. Enggak wani kene. Sampeyan ngawine pundi? Bawu Pak Do. Lah nggih sampeyan bawu endi? Bawoke Bawu niku. Sampeyan bawoke pundi? Lha kuwi jeneng dusun. Dusun ngen kulon Bawu. Lah nggih dusune sampeyan kan bawu. Nggih. Lah nggih bawu endi? Nggih monggo dina pinarak ngen kula. Mungkin Lah mate bawu pinggiran apa bawu sing tengah? Bawu tengah. Oh nggih, sae nek bawu bagian tengah niku sae. Iso. Wong biyen sing nyunatno kene kok. Oh. Bekti aku. Ya ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangi dak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika. Aduh, cuk. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe limbo. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku nganggo leren ora ketang nggo sakwetara ya nok. Iya. Ngestokake dawuhmu mak. Bengi iki ora ana tembung sing luwih endah kang kudu tak ucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan muja lan muji syukur marang ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa ngono ya mak. Sing wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, saengga aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya mak. Iya. Ngestokake dawuh tanpa nikmat lan barokah Gusti Allah awake dhewe ora bisa kepareng sowan ana ing kene. Pancen bener kapara nyata. Lah banjur bengi iki kok sajak gayeng gumarenggeng. Bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nak? Heeh. Adicarane bengi iki tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Kuwi agenda rutin tiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Heeh. Maneka warna sing dadi jenenge. Heeh. Ning nggonku kono arane bersih desa utawa sedekah bumi ana sing ngarani nyadranan, ning ana ing Grogol kene diwastani selan
ageng. Oh, selan ageng. Agenda rutin tiap tahun. Iki wis kagelar 1 bulan penuh. Oh, selan ageng. Iki minangka tandha wujud syukure para warga masyarakat ing Kukuban Desa Grogol Kecamatan Sawu Kadipaten Ponorogo syukur marang Gusti kang murbeng dumadi awit wis diparingi nikmat saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Disyukuri kenikmatane Gusti Allah mau dalam bingkaian adicara selan ageng kaya sing kagelar ana ing adicara bengi iki no. Oh iya ngestokake dawuh hebat luar biasa apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat ing Desa Grogol Kecamatan Sawu kene ya Mak pancen patut diacungi jempol 2 no. Oh iya wiwit aku lagi teko wis penonton wis susukan penonton kuwi wis rame. Yen ora kleru anggonku nyadong dawuh pancen kene iki desa paling gedhe dhewe ya kene iki Grogol. Penduduke wae kurang luwih 10.000 hak pilih 7.000. Oh ngono Grogol Kecamatan Sawu kene. Senadyan awake dhewe lagi perdana lagi pisan iki sowan ana masyarakat Grogol Kecamatan Sawu nanging ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh para warga masyarakat sing antusias apresiasi dukung suksesi pagelaran bengi iki ya Mak pancen kaya mangkono. Iya ngestokke dawuh. Ora lali ya Nduk kepiye ora lali ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk sapa wae Mak. Kunjuk ingkang angka 1 nuwun inggih menika Bapak Kepala Desa. Ngono. Bapak Kepala Desa Grogol. Nuwun inggih menika Bapak Jalu Prasetyo. Lah banjur para panitia uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan konjuk sedaya panitia ingkang ikut andil lumadining pagelaran wayang ana ing bengi iki. Kang pinandegan dening ketua panitia nuwun inggih menika Bapak Edi Suryono. Ngono ya Mak. Ewadene seksi wayang kulit uga ora lali Mas Agung. Lan sedaya panitia sumrambahe para warga masyarakat ing Kukuban Grogol kang ora bisa disebutake siji mbaka siji ngaturake panuwun. Alhamdulillah ya Nak. Ya ngene iki ana tetembungan tambah sedulur tambah rejeki. Kabeh iki merga saka awake dhewe sak kanca kecipratan rejekine wong Grogol Sawu. Iya, ujug syukure warga masyarakat ana ing Desa Grogol Sawu. Gusti Allah wis ngandharake lumantar kitab suci. Ya. Sapa sing gedheke rasa syukur, sayekne bakal ditambah sing dadi nikmate. Ya. Lan sapa sing kufur, ora gelem nyukuri kenikmatane Gusti, ora gelem nyukuri peparinge Gusti, bakal nampa bebendu. Oh ngono ya, Mak. Mula syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting. Syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting. Dene diaplikasikan nganggo apa wae kuwi monggo. Desa mawa cara, negara mawa tata ngono kae. Ngono ya, Mak. Lah, wis dadi nomakuna adat kang sarta tradisine warga masyarakat kang lenggah ana ing Grogol. Ya kuwi mesti ngenekake agenda rutin tiap tahun. Syukure kuwi digelar dengan bingkai selan ageng kaya kang kagelar bengi iki. Oh ngono ya, Pak. Pada intinya sama. Ing antaraning selan ageng bersih desa, nyadranan, sedekah bumi, rasulan, apitan dan lain sebagainya. Kuwi padha no. Oh padha. Intine ucapan dan ungkapan syukur marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Adat utawa tradisi sing kaya bengi ngene iki ora tabrakan karo agama ya, Mak. Ora no. Malah ana isine adicara
Selan ageng utawa bersih desa kaya ngene iki isine malah ajaran-ajaran agama. Oh ngono, Mak. Senadyan selan ageng kuwi dudu secara kulit dudu ora diperintahke ning agama, nanging jerone kuwi ana nilai-nilai spiritual, nilai-nilai keagamaan. Tuladane apa, Mak? Tuladane ana ing selan ageng kuwi ya ning kene ana satu nilai syukur no. Nilai syukur. Heeh. Syukure para warga masyarakat marang Gusti Allah. Heeh. Loro nilai sedekah, amal jariyah. Heeh. Dana rasa. Oh ngono. Heeh. Dana kuwi weweh, rasa wis ngarani, nyenengke wong liya kuwi wis kelebu dicatet dadi sedekah utawa amal jariyah. Heeh. Sedekahe para warga masyarakat ing Kukuban Grogol ya, Mak. Ngene iki sing kecipratan rejeki sing disedekahi karo warga masyarakat Grogol sing merasa diuntungkan ya ora mung pelaku senine. Oh ngono. Ora mung dalang pengerawit pesinden ya nanging bakul-bakul kae ya melu kecipratan rejeki. Oh ngono. Ngempeke yom kecipratan sawape selan ageng padha-padha melu mengais rejeki. Tegese dengan adanya acara selan ageng kaya bengi iki kuwi sing diuntungkan kuwi sangat banyak no. Oh ngono ya, Mak. Dadi kabeh kuwi mung kinarya sarana. Oh iya ya, Mak, iya. Ana nilai syukur angka 1. Angka 2 nilai sedekah. Banjur angka 3 silaturahmi. Iya. Nyambung tali silaturahmi, nyambung tali persaudaraan. Wabil khusus ya kuwi ing antaraning awake dhewe sing lagi perdana sepisan iki sowan ana ing Grogol, nyambung tali silaturahmi nambah dulur karo warga masyarakat ana ing desa Grogol, Kecamatan Sawono. Iya ya, Mak. Dadi dulure saya akeh, kenal karo Bapak Kepala Desa Bapak Jalu Prasetyo. Iya. Kenal karo kabeh panitia kang sarta para warga masyarakat ing Grogol Kecamatan Sawu. Iya ya, Mak, iya. Tek bengi iki acara selan ageng kuwi disumbutke adicarane. Disumbutke kok ana. Mau acarane sing wis didhawuhke adicara selan ageng kuwi kagelar sebulan penuh. Wis diwiwiti kanthi acara semakan ya ana maneka warna lomba ya wiwit saka sing balita nganti lansia. Oh ya, kabeh melu lomba. Ana karnaval ya, ana karnaval. Uga iki penutupe utawa acara puncak selan ageng ya kuwi gelar wayang. Oh ya, alhamdulillah. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur. Mergo saka voting masyarakat. Oh ngono ya, Mak. Dadi sing milih dalang kuwi masyarakat. Pancen wis dadi ngersane Bapak Kepala Desa, Bapak Panitia, kang sarta seluruh para warga masyarakat. Untuk tahun ini ana ing acara selan ageng miturut voting utawa masyarakat, suara masyarakat pancen ngersake dalange kuwi dalang sing isik Joko, dalang ganteng urung kambon karo wong wedok no. Iya wis dadi pilihane kuwi no. Alhamdulillah awake dhewe sowan rene. Lah ya mula celak golek-golek prawan Grogol kene ya. Iya. Sing akeh randane malah. Ndak apa-apa no. Iya, ya ngestokke dawuh. Dengan prinsip agama karo budaya kudu melaku bebarengan. Oh iya,
mergo ana unen-unen saka para sarjana kang sujaning budi. Iya, dengan agama hidup akan terarah, dengan seni hidup akan indah, dan dengan ilmu hidup akan mudah. Oh ngono ya Mak. Wis tak sawangokno, lan aku kena menyimpulkan warga masyarakat Grogol. Kene kuwi agamane kecekel, ora mung priyayi budaya, ora mung priyayi sing seneng karo wayang kulit, tresna karo kabudayan. Ning kene kuwi priyayine agamisna. Oh ngono. Spirituale dhuwur, spirituale dhuwur. Buktine apa? Aku mau nunggoni adanisa. Wadan isa wadan bawan Allahu Akbar Allahu Akbar rutuk masyarakat Grogol langsung delok wayang ndak salat sik lho. Lah selak rakuman nggon ora apa-apa engko kan mulih nek salat ngono. Iya ya iya ngestoke dawuh. Sing penting ora iso matur apa-apa, sing baku ndonga. Oh ya. Ndongake ngeleki desane nirakati Grogol. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara Selan Ageng utawa bersih desa wujud tandha syukure warga masyarakat Grogol Kecamatan Sawuk. Desa Grogol dadya desa sing badatun, thayyibatun warapun gofur, gemah ripah lo jinami kertotata turaharja, murah sandang lawan pangan, cina ketok ing kamulyan, tinebena saka bencana alam. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing pinaringan gerah ndang waras ndang mari Allahumma. Amin. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing isih Joko sing isih prawan ndang temu karo jodhone Allahumma. Amin. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing duwe utang muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Muga-muga ndang iso nyaur. Lho mbok menawa ngiklasne kok. Mbok menawa sing ngutangi iki ngiklasne ngono kan malah apik lah iya. Jebul sing tak anti-anti wis tekan mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mongsa kepikiran yen pinuju gedeng lagi SMA marah hati mari kangen muga-muga tansah kaget atiku dadi kesampang ora tetra kalimat mari kangen mulai sira netra kaget oi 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 sing tak anti-anti wis tekan mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mongsa kepikiran yen menuju gedeng lagi SMA marah hati
iki uga disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media no. Oh ngono ya Mak. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP utawa lokasi, iso memantau lumantar via streaming YouTube Asta Brata Media. Oh ngono ya Mak. Dadi sing ndongake ujug kabule warga masyarakat Grogol Sawu ora mung para-para kang padha rawuh bengi iki, sing ndongake pirang-pirang no. Ya. Klebu sing nonton sing mirsani lumantar via streaming YouTube Asta Brata Media padha ndongake warga masyarakat Grogol kang bengi iki ngenengake adicara ya kuwi Selan Ageng. Oh ngono ya Mak. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Oh ya. Jadi sing rawuh iki pirang-pirang ketambahan sing memonitor lumantar via streaming. Oh iya, iya alhamdulillah wa syukurillah sing ndongake akeh sing ndongake pirang-pirang fa insyaallah bisa ngrogol pinaringan berkah kang sarta barokah. Wiwit sore adicarane wis rame. Wiwit sore adicarane wis rame. Udakara aku budal saka omah Nganjuk kuwi sadurunge magrib no. Oh mepet karo magrib. Alhamdulillah iso tepat waktu, tak kira randat, tak kira telat. Iya. 7:30 tekan kene kuwi wis akeh wis kebak penonton. Mudhun saka gerobakku aku iki tangi turu no. Iya. Mudhun tekan gerobakku aku tangi turu wis dipapak karo para-para ibu-ibu Grogol. Oh iya. Iya ya Mak. Luar biasa antusiase kang sarta apresiasine uyung-uyung panjengkuyunge warga masyarakat. Ibu-ibu, emak-emak Grogol no. Oh iya. Payoh leh tuwek rasan aku nduk. Oh iya. Tuwek do rasan. Kela akbare dalange keta. Ya ampun. Dalange gantenge ndah niya manise ndah niya tak dilati kaya apa ya. Warga masyarakat Grogol, dalang pada ki wedang arep dilati lho, Nduk. Lah ya kuwi saking senenge, saking bungae, saking bombonge. Urung-urung peladen-peladen juru masak. Kuwi yo awake dhewe mengucapkan terima kasih lho. Kuwi di balik layar jarang kesebut. Ning nek ora ana juru pawon, ora ana sing tukang masak, ngono kuwi ora iso lancar acarane. Mula aku ora setuju nek ana dalang utawa seniman utawa MC nek ngarani tukang pawon kuwi juru wingking. Aku ndak setuju. Oh iya, arep piye kae yo ikut suksese pagelaran wayang bengi iki. Sing gaweke awake dhewe kopi barang mau. Ngono kuwi iki ya jasane andile besar. Oh iya, para-para sing masak juru masak ngono kuwi ya, Mak. Kula ora setuju diarani juru wingking. Nggih, Mas Akbar kula damelaken kopi niki dahare. Niki dahare niki kopine. Bayarane njaluk foto nok mburan. Oh, ngono. Juru pawon bayarane nggur njaluk foto. Aku ning pondokan ditutne, nganti aku ning jeding arep nguyuh bareng ditutne. Buse to, Bu, tak nguyuh sing melu apa piye aku. Lah iya. Ya luar biasa. Nduk, piye? Iki saka kersane Bapak Kepala Desa kang sarta sedaya panitia sumrambahe para warga masyarakat ing Grogol, Kecamatane Sawu, Kadipatene Ponorogo. Iki awake dhewe sowan ora ijen. Oh ngono ya, Mak. Ning uga nganti kadang-kadang bintang tamu sing suwe ora kepethuk. Ya kuwi Kang Masku sing mijil saka Ngawi, sing daleme Ngawi ya kuwi Mas Yuda Bakiyak. Diaturi minggah ana ing pepanggungan ikut serta menyapa warga masyarakat karben ngregengke kahanan wayangan ana ing Desa Grogol kanthi adicara Selan Ageng bengi iki ya. Nok ya wis tokke dawuh. Dicawiske kembang cempaka. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ayo, monggo selawat dados ya. Hey!
wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Desa Grogol dalam rangka selan ageng. Selan ageng. Hebat luar biasa. Luar biasa Mas Yuda. Kula munggah panggung panggah dikawal karo Lin Mas Tuwek. Lin Mas ya Mas ya. Lin Mas kit 5 tahun wis alah kula pun teng mriki tanggapan enten ping 6 sing awal nggih Pak Gianto karo Tumingal. Kowe biyen panggaku ora ganti-ganti ya. Halah ngono kok ya ora pensiun lho. Wong untuke ra duwe lho. Lho ngono kuwi biasane saya sepuh ki mergo saya ora neko-neko Mas. Saya ora neko-neko apa wong Pak Tumingal mbeli ra umum. Kok iso beling lho? Lah niku kan di samping dadi Linmas. Beliaunya kan ya juga kadang dadi komentator bal-balan, komentator poli. Winginane diserempet truk ngene ne. Kuwi Pak Linmas kuwi? Pak Tumingal. Rencana Pak Tumingal ki ora komentator poli, ora komentator bal-balan, malah enek sing telepon arep digawa ning Iran. Kok iso tekan Iran barang lho? Anu kon komentator perang. Masa perang dadak komentator. Ya alhamdulillah Mas ya. Kalah seneng ditanggap Pak. Iya ya. Napa melih kepanggih kalih dulur-dulur, kepanggih kalih Bapak Kepala Desa Pak Jalu. Pak Jalu Prasetyo. Piyayine anteng, meneng, gak kakean ngomong, saking antenge wargane gak ngerti utange pira lho, gak enek sing ngerti. Ya utangnya ditutup ya masa uang. Tapi sukses Mas, pagelaran Selan Ageng Desa Grogol beda dengan desa yang lain. Sukses, tepuk tangan buat Desa Grogol. Luar biasa. Lho, Piye didadaki Mas? Masih atau desa-desa saiki lurahe padha pucet. Lah piye to Mas, keterak koperasi desa ki dede karek nampa 300 punjul saithik lho. Penting mau bagaimanapun itu kan Tetep kebijakan. bangga. Karnaval lancar. Lancar. Sepak bola lancar. Lancar. Bal-balan lancar. Lancar kabeh. Sound system Heeh. iki termasuk sound system padha ndek winginane Mas. BPJS iki. Sorry. Iya. Masa jenenge BPJS? BPJS iki. iya. Bayare pisan nggo sesasi iki. Alah ngono kuwi to, Pak. Nah, tapi kompak warga masyarakat mriki. Iya. Wah, panjenengan sing dipilih minangka dalang. Amin. Dasare isih enom, muda, ganteng, prestasine luar biasa, wayangane ya apik. Niki lho Mas Akbar dalang ganteng. Tepuk tangan ibu-ibu saya. Mas Yuda ya pelawak hebat, pelawak senior. Nggih, lamun ditanggap ping 6 teng mriki. Ping 6 teng mriki nggih. Mboten kok perkara apik, mboten kok perkara lucu, Pak. Lah perkara apa? Sing gampang dinyanyi aku tok. Yangkrik kok panitia tenan kok. Nek wis gelem, Lah piye to? nek wis nyaguhi ki aja ngresula. Ora kok perkara nyagi ngersulu Mbah Lurah iki angger telepon mesti nangis sik. Masa walah. Lagi-lagi telepon mbok Lagi telepon. Ora salam sik, ora salam. Ora salam sik. Mas Udo, mbok kula ditulungi. Ngene lho piye kono saged pripun? Malah niki rencana kula mboten badhe ndagel blas kula. Lho. Kok ngono lho? Ngeterne mondol. Lho, mondol Mas mondol iki? Badhe kula daftarne mudin mriki. Lho, lah kene modine? Mudine kosong niki. Oh, Modin Grogol masih kosong. Mudin Grogol kosong nembe sakit. Lah rencana niki kula ken genteni kan potongane wis kaya pocongan ta. Ngenteni bener Omong to, iki 750 tok meneng ae kok. Ngendi golek mik sing penak. genteni Mudin ku akeh rong dina mati. Ya ora ngono kudune kowe iki bangga dadi Bangga, mudin. Tapi nek potongan iki ora pantes kok dadi mudin lho. Lho, lah napa Mas? Pantese sing ditelkin iki ya iki. Padakno mayit. Ya ora ya mayit kowe kudune matur nuwun. Kowe wis ping pindho lho nek kene ditanggap. Nggih. Nah, Itu. sing awal ya bangga Helin Mas. Bangga kuwi. Kudune kan sing awal kono ya.
Lah kok malah aku ning ngarep kono njaluk tuntun iki piye to Lin Mas? Aduh. Kudune sing njaluk tuntune malah sampe. Sing njaluk tuntun kan wayahe aku. Sing kono golekne dalan. Iya, lah kok tak giantoe tunu ngene. Lah arep golek dalan piye wong dengkule wis kote. Ora ngono. Wah niki hebat luar biasa lho Mas. Alhamdulillah dalu punika masyarakat tumplek-blek Mas. dalam rangka selan agung sedekah bumi bersih desa ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka memala adoh saka sukerta caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma Amin. ingkang saaturan malih warga Grogol gadah niat-niatipun caos kurmat dumateng kaki danyang Nyai Danyang ingkang mapan wonten ing Grogol pramila dipun sekseni dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sangajeng sakwingkingipun ingkang saaturan malih masyarakat Grogol paring hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal yah menten kopine kok dereng medal Kok malah nyemoni kopine rong medal. ora lho tak sawang kok gene ireng-irenge wah hebat luar biasa niki Luar biasa ta. niki agenda tahunan loh Mas Agenda rutin nggih? agenda rutin setiap tahun desa Grogol itu mengadakan selan agung artinya apa? Artinya apa? Maknanya apa Pak Yudo? ngeten kula jelas nih Nggih. selan agung itu kan tinggalane para leluhur warisane para eyang-eyang ingkang sampun surut ing kasedan jati Nggih. harus kedah dipun uri-uri harus kedah dilestarikan Betul. napa melih gelar pakliran wayang kulit wayang kuwi warisane eyang wayang kuwi jarwa dosake wajibe sembahyang ana sing ngarani ringgit Sunan Giri sing nganggit Dadi iki kabeh mengku filosofi ya Mas. filosofi mulane nanggap wayang ngeten iki padha karo ninggali anak putu supaya paham dan ngerti dengan kabudayaan luhur termasuk nandur kebecikan nandur keapian mbah-mbah wis nate dawuh sapa sing nandur bakal ngunduh sapa sing utang bakal nyaur sapa sing gawe mesti nganggo iki lho hebat wong Grogol Falsafahmu ora kena dienggo patokan blas kok. tak idoni lho kok malah Kok iso Falsafahmu mandul? mau piye? falsafah para leluhur sapa sing nandur bakal ngunduh Nek diterak banjir ya ngunduh. Lho. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Lho. Oh. sing utang bakal nyaur Alah to kowe utang malah minggat. sing gawe mesti nganggo Wong duduk kubur pe arep dinggoni dhewe. Wong duduk kubur kan ora mungkin dinggoni dhewe. lah terus Sing ranggae teko-teko ring letak. ngene iki lho bocah iki Iki pepatah mbok paido to. Iki pepatah pepatah. tinggalane mbah-mbah biyen lho. para leluhur para mintuna para mumpuna ki wis paring dawuh dengan petuah-petuah seperti itu supaya awake dhewe ngleksanakne wong bocah awake mbak nyonto masak bar kae Lah iki lho. piyayine gagah ganteng nganggo blangkon ya ketok bagus bareng kowe ndas karo blangkon gak rukun iki piye to Mas ngono kuwi sampeyan sebagai sepelane, sampeyan sebagai rekan kerjane mbok golekne blangkon sing ukurane pas. harga diri kulo kan bisa jatuh to Mas wong ben taun sowan mrene kok blangkon karo ndas kok gak akur ki lho piye jane ki lho Kuwi jane sing elek blangkone apa ndase? ndasmu apa blangkone Loro kabeh. kok loro kabeh ki lho Wong iki mau kok omah ya pas kok. lah bareng tekan kene kok klodo Barang tekan kene iki hawane adem ndak Terus? malah mungkret. apa enek ndas kok mungkret iki lho Adem kok. sing tak karepne nuwun sewu nggih Mas Akbar Kados pundi Mas Yudo? awake dhewe iki piyayi Jawa nyandang menganggo ngono dadi sarana memangun diri pribadi Leres. wong ki nek anggon-anggone apik mesti disawang ya ketok becik merga ana pepatah ajining diri saka lati ajining raga Saka busana, ajining awak saka tumindak. kene ya ngerti Ya ngerti. Iso wong ki ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. nyonto Mas Akbar ajining diri saka lati suarane kepenak ajining raga saka busana busanane ya besus suarane enak busanane apik mula payune larang rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe ngojek
Dadi nek nganggo klambi apik Ya besus payune larang. Swara sing becik payune larang. ora mesti. Ha kok iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapi ke klamben ora? Sapi ora klamben. Sapi kan suarane piye? Suarane yo mah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampean besaran kok sapi siji payu 80 yuta. Lah iki dandan besos kene payu 80 yuta. Ngene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalam kok padane sapi iki lho. He he he. Wong edan kuwi. Wong cewengah murah Jawa itu tak suwe-suwe tak. Hih tenang. Lho aku suwe-suwe Sluman-slumun selamat. debak basa leak-leok, gale asem, enek ndas kok kaya kentang. Ngawur. Lah malah ibu-ibu ngarani jare kaya lato-lato. Wah, iya ngawur iki. Lah kok ngawur ki lho? Iki dudu kentang, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep diladasmu lho sapa iki kok iso? Lato-lato. Aji ning raga saka busana nyandang besus suarane apik payune larang. Larang. Alah sapi kera nganggo klambi, suarane moh ngono tok ya payune 80 yuta. Iki 80 yuta payu. Ora payu, Mas. Dasar pepatah sing lain. Ya nuwun sewu, aja mbok bedakne antarane menungso karo kewan. Lah piye lho? Arek menungso karo kewan ya tetep jek aji menungsane to kok iso. Kok iso aji menungsone? Lah menungso ki makhluk ciptaan Tuhan sing paling sempurna lho. Duweni akal, duweni nafsu. Lah kok mbok padakno karo kewan. Lho, menungso karo kewan iki malah jek aji kewan. Lho iki bocah piye to iki? Piye to ki bocah kino? Suwe-suwe tak mut lambemu lho engko. Contone ngene. Walet kae. Heh, Walet ilere sekilo 3 yuta. walet ilere Iler sekilo payu 3 yuta iya. Jajal ilermu tak adono. Sapa sing arep tuku? Cek aji Cek kok Mas Yudo, aku dipadakne sapi sampean dipadakne walet. Padane walet iki Kurang masa. ajar, kurang ajar. Ya Allah Gusti, ya nek walet ilere sekilo. sekilo 3 yuta. Heeh. Lah nek ilermu apa payu sapa sing arep tuku? Ilere sampean Pak Lurah sampean tajani. Aja meneh kok karo kewan. Lah karo apa? Karo kentang kuwi lho aji kentang awakmu. Lho he Mas Akbar. Lah iya. Wong awake dhewe karo kentang kok diaji kentang. Aji kentang. Terus menungso padane bandenge karo kentang lho. Sampeyan karo kentangnya aji kentang, Mas. Kok iso? Kentang diadhe karung dipikul go ning pasar dinyang wong. Heeh. Lah nek sampean dipikul, sapa yang menyang? Batang arep. Hei! Kurang ajar, Mas. Kurang ajar. Ora seneng aku ngono. Mosok enek dalang Jatuh harga diri jatuh. dalang kok dipikul ngene. Dalang kok dipikul rumangsane. Si aji kentang. Nuwun sewu Mas Akbar. Ora trimo bilanono. Sesama seniman, sesama budayawan, padha-padha golek ekonomi nang isore terop. Ora trimo aku. Ora trimo. Ora trimo. Bilanono aku Mas Yudo. Ya bener kene ora trimo. Lah nyapa? Aku ya ora ngirim. Ngene lho. Maksudnya ora trimo karo omonganmu kene. Saya punya argumentasi lain. Apa? Dalang ki ya, sebutane wae Kiai Dalang. Lah piye lho? Terus? Dalang kuwi tugase ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing ala ayo ditinggalno. Mula sinebut Kiai Dalang. Dalang kuwi gawean sing abot. Kok mbok lok-lokne iki lho. Abot lho suwengi lho. Abote dalang nggih endi? Apa yang ngusungi gamelan? Apa nata debok? Wah, teko-teko kari lungguh karo cek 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 cek. Ngono ae 50 dinyang ra oleh. Kabeh le. Jangkrik nah. Jatuh harga diri iki. Ayo, Abot to. Dalang iki kan melek. jagone apa turu? Jagone mlaku esuk. Nyuwara terus. Nyuwara. Lah sindene apa bisu? Wong yo nyuwara teko esuk. Oh iya. Iya bener iki. Oh. Ngene lho. Ngene lho Mas. Ya, krek Jelasno ngono. lho. Ben dicokot lele iki lho, ben dicokot lele. Lho. Suwe-suwe tak pakakno lele tenan ndasmu engko. Ngene lho sing tak karepne. Nun sewu Mas, tak bantu sampean.
abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan, nata debok ki ora perkara kuwi, Mas. Lah perkara apa? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Betul nek kuwi. Ora iso. Kok ora iso? Suksese Pagelaran wayang. pagelaran bengi iki ora perkara dalang, Lah perkara sapa? perkara genset. Kok iso gur sak jenset? Ngene. Enak dalange, Heeh. enak yogane, Heeh. enak sindene, ora enak jensate, arep garingan. Bosok gorokane no Mas. Aduh, kok kalah neh Mas awake dhewe. Piye to? Ya, berarti sing penting ora dalang. Ya ora, Sing penting apa? sing penting genset. Nek ngono sing penting ya ora genset ya Mas ya. Nggih no, napa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyui gensetmu? Solar. Nek ngono sing penting ora ming solar tok. Sing penting apa? Sing penting pom. Lho, nah. Seto. Wayangan kok tekan pom barang lho. Lho iya lho. Kok iso? Enek solare, renek pome, lah arep tuku nanti. Nggone bakal berambang. Renek Mas. Berarti sing penting apa mau? Pom. Nek ngono berarti sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Oh, nek renek bumi, mbok encepne ndi pommu. Oh, bumi penting. Bumi penting. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah. Tekno. Wis entek. Entek rene sing ungguli no. Kok parakne mrono ya wis entek. Ora tang dindek nek ngono ya semengi utuh mung engkel-engkelan. Mangsa. Gundul tanah ya angel lho kandan-kandanane. Ngeyelan. Wong iki kene. Mbok ning kene iki kawruh iki penting, akademisi penting. Awakku ditekani rene iki seniman-seniman. Kuwi mergo sakan pintere awake dhewe. Lah, Pintere lho nang endi lho. Mas Akbar ki pinter lho. Mas Akbar kuwi S2, kowe lagi S1 pilek. Ki Astabrata. Astabrata ya. Sinden iki minimali S1 kabeh. S1 kabeh iki. Syukur kowe. Lah iki lho. Iki sing tuwek iki. Heeh. Di. Iki malah enek S7. Yuh. S7 aku S2 S pilek kowe. Iki sinden-sinden kabeh. Iki sinden-sinden sing berkualitas. Berkualitas. Aja mbok anggap sepele. Seniman boleh sebuah profesi seorang seniman. Tapi sivitas akademika, skill dan kemampuannya jangan boleh diadu ya kan Mas Akbar. Boleh, betul. Loh, umpama nuwun sewu Mas Akbar. Mas Mondol ki diwenangne milih pesinden sing sakmene akeh. Sing mbok pilih sing ndi? Sing mbok pilih sing ndi? Ya sing iki. Duh ndol, wong iki disiapi kaya ngene lho. Iki lho pantes iki parake mrono. Nyapa iso nganti tekan kono lho. Oh, enak milih iki. Nyapa kok penak? Lho, wis kotot, Mas. Kok iso wis kotot iki lho. Milih sing iki wae sebelah kene nganti tekan kono. Lah khusus sing sebelah kene iki kok khusus nembang laler mengeng iku. Yuh, nembange laler karo dirubung laler. Dipun keparengaken jumenengaken waranggana. Damel suka parisuka geguyonan sesarengan kalian kanca-kanca Astabrata wong suwe ora jamu. Sik, aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana? Ini. Iya, Yang ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Wis saka kono. Heeh. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Kecewa. Wong iki kok iso. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk mung di dhisikne. sepote beda. Napa niku? Sagung para tamu kagung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hanggergengaken swasana lumantar Astabrata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Ya. Dung. Masa enek manten lek diurbung kirik. Wong kudune cukuru kok. Jago. Sampean saking kono. Aku dari sini. Manten putri
putri, sampean manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Kakung. Manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tak MC nggih Mas Mandal. Ya ya. Tak MC ya nduk ya. Nggih. Mas Akbar. Ya MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae. Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti lila jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu de cari wi ora balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana. Temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari Mas. Sing gagah ngene lho kok. Sing gagah, Pak. Kok ngene iki lho. Oh mantene wedok Manten wedok kinyis-kinyis. Ngene kok jarene Sampeyan sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesem iki madu bradal karo mesem. Lah, untune tak dikene. Lah. Mesem. Yo, bojoku koyo ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsana tepitata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya ya. Tata upacara daup. Netepi adat Pidiwidana ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gaplok rinangkul ki lempit kempit to, ya Mas. Leres. Ana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Mengke Tradisi komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Tradisi. Mengke nek saged pasne matane. Mata. Lah niku mboten beto? Ora sah. Pasne matane ya, Nduk ya. Para banter ae Nduk ra apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas sae nggih? Sae. Sarimbit arsana tepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabal tendang. Sabar. Kowe iso mantene tamu lho. Lah jare mripate wau. Wedok matane. Lah, Ambekmu ki lho. Kowe ki tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong matane iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas, bandem nganggo suruh. nah sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek. Ganti gedang. Mbok digani boto. Oh, jaluk boto. Aja. Wong dilulu koke. Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik grile apik. Ora temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawis singal repepeh. Nek aku deh. Sae nggih. Saya kayak dalang gini. Lon-lonan denira lumaksana sang pujangganing daup. Iya. Kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Assalamualaikum, salam tebak bosok liak-liok kali hasem. Ilang saking Sukerto, ilang saking Bilai, salam. Tolak balak. Wes hilang balak. Wes tolak balak. Mas. Mantene adus. Lon-lonan denira lumaksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten. Wale. Tak glito ndasmu kowe engko. Wale. Berkah pangestu sumungkem temanten.
Sing kuwaleke sungkeme iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biyen sing nyunatno kene kok. Oh. Bektin aku. Ya ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri. Sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika. Aduh, cuk. Alah. Lah kok terus deteng. Lah iya. Piye? Nyapa rasane piye? Kon delokne lho sing den. Cik ora iki. Piye? Teko Pak Lurah lho, pripun Pak? Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. Ngapa to, Dol? Takon delok Pak Lurah iki. Cek apa ora? Lah suarane piye to? Muni maktus ngono. Coba jajal. Pak Lurah sing ndi kok iso? Kae lho sing durang lho Pak Lurah. Pak Lurah. Nah, kari siji. Kare siji. Iya. Yo kon ngideki Pak Lurah pisan to ben. Lho. Ya ora kena dienggo iki kok. Kene. Balik. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata Sang Narendra Mudhari sajuga. Kawis tinggal gandul. Nah iya. Metamit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. Lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra. Tangan. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata temanten putri. Sik wale, aku sing gandeng. Lah kurana laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kowe. Lah manten anyar penyakitan ngono kok iso. Pak Lurah, Nyapa? enten kamar kosong. Arep apa? Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. Gegandengan asta temanten sarimbik pinunggel gamelan Lokananta. Hop. Sah dadi manten. Mosok aku. Masa bojoku kaya ngono. Wis iki karo apane? Iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti. Khasiate. Napa? Kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudohe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Mbok kapane, Dol? Ya diusep-usepne. Sampluk basak kowe kok iso. Tetembangan. Ayo, nembang. Panjenengan apa Mas Mondol sing gandrung? Ayo. Mas Manda. Oke. Gandrung. Iya. Arase apa slendro pelak? Apa Mas? Mumpung pelok. Wedek ngomong pelak iya. Ora slendro ae to, apik slendro wae. Slendro ae lho. Slendro. Slendro lho duwe campur sari Bagong, apik slendro. Tingkah slendro man. Weh, hebat tenan. Diagem to blangkone iki. Blangkone larang-larange digo. Sing besis ora. Engko rasane piye mau aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono apik kuwi. Sakne mboten klodho, ngeten lak kaya Buntadewa. Kyai Werkudara. Nah, dan Ayo. sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing eleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lem apalan pirang dina, Mas? Hah? Lem apalan pirang dina? Ya wis enek 3 tahun. Yo. Tak kira 2 dina, bae malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sri Uning Mustika Tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dula Juli. Sri Uning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak, mboten. Aku wis hafal. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban.
Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo jek anu nyembah Tuhan. Yo. Bener ya. Jan, kok omongane kok lunyu men ratu tikus sih Jan. Bendina mangan lumut ben lunyu. Ketoke blangkone kok kurang. Forem tengah jeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek iso mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Iya. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantengnya kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki lha. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Kok ngene lho? Ora. Kok ngenekne to? Rumangsaku. Terus Tuk gong prang. Duk pranggung. Duk pranggung. Marai ya? Ora. Lho sing bener ngono kuwi yo. Melak marai. Ya ora. Ora. Tapuk ngene kok. Lho. Tapuke ngene lho. Ngene lho tapuk. Tapuke ngene lho. Oh, ngene, Ding. Iya. Tuk pranggung bojone goro. Ngebelo. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis ya. Gandrung nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng randang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Akbar? Mirip. Jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya ya tekokne penonton jajal. Ngono masa jare biyen laire kembar. Nah. Pripun? Jajal. Tekone. Wani buktene nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Lacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Kowe penonton Iya lho, balen sebelah kono lho jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kae lho nyauri padha. Oh sing mune elek sitok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha kae. Oh, padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe wae. Balik perkara anggarane to iki. Perkara anggaran kanca. Oh alah. Kalau aku bae meng sing kena dinyang aku tok. Teruskan. Bebelo Pirat Moyo. Dipasne. Bebelo. Kowe iki digenderi lho, Pasne rada cedak. Rada cedak karo gender. Rada cedak. Bebelo Pirat Moyo. Pinter. Pinter lagi. Tan burung. Marai nek. Ora. Tan murung Sri uning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya dadine gundul. Oh iya. Terus dadi kusumaning
bangsa dibacotke nggih Mbak Lela nggih Dawane napa nderek monggo. Monggo. langsung gawane mawon mboten napa-napa Ya. yuk buka celuk monggo Mbak Lela Oke. Srihane mustika tuban laku tresna yang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kawus prasetya Mbak Vela Katresnan yo modele kok wis nyepak ngene lho maneh. Halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak, Pak. Oh ngene kok kompak iki lho. Lah napa?
Astabrata iki ketok kompak. Ki mergo kan main bareng. Nek sendiri. Jajal nanti Nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Terus mie ayam apa piye? umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane ding. Iso. Agak iso aku. Cak kampret iki pancen. Yo, terus. Niki umpama kula tes angsal nggih. Angsal monggo. Tolong untuk yang penyaron. Oh, penyaron. Penyaron sik no tak dhisikne no. Ya. Penyaron berapa itu? 4. 4, oke. Suwuk ini tadi. Suwuk ini tadi suwuk seragenan. Suwuk seragenan. Oke. 1 2 3 ya. Ya. Weh. Ya percaya. Nah, yang percaya aku. Percaya. Sabrata. Lho sing bonang kaya cengengesan ini. Iki pare dudu janganan kok malah. Nyambut gawe ora dolanan. Lho lak. Iku wae kan sampean sing nyaron. Saron wis. Genti pembonang. Lho, nyepelekne pembonang apa? Lho, boleh coba. Rewok mutak sing mbok. Apa ki bonang bareng apa? Bareng Berdua no. oh, berdua. Ya wis. Berdua bonang. Ayo, Suwuk seragenan. Di Hitung, Mas. 1 2 3 iya. Weh, hebat. Kok ya iso ya? Lah iya. Sapa nek? Sampean masuk sepuh yo melu lho, Pak. Gambang. Gambange melu lho. Loh, masa gampang ya mbok tes? Loh, kudu dites. Oh, jangan-jangan kok tuwek nunut cah nom-nom tok. Loh, dijajal dites no? Dites lho. 1 2 3. Ya. Hebat tenan. Modelmu ki lho sing rebab kok terus ndingkluk ae kowe. Ya rebab barang ki Mas. Kita minder kita Minder jelas gak iso we. Nek ndelok irengmu jelas gak iso. Pokoke nek bengi iso, lanjut. Lanjut nek gak iso. Langsung pecat saka Sabrata. Langsung. Loh, saya tak bose sapa? Sampean. Lah yo kok iso mecat sing mecat kok sampean. Anu dikongkon Pak Mubarok. Ya. Nggih. Saya 1 2 3. Iya. ya. Piye? Yuh, marai ngrungokno rebabmu luwe. Enak sing urung kita, enak sing urung. Sopo? Siter. Nah, siter. Loh, siter ya dijajal. Siter dijajal. Sapa ngerti kok? Termasuk gamelan lho. Astabrata kok tolak ukur sapa? Piye? Tolak ukur. Yo tolak ukur. Tidak nih. Ada. Ini Astabrata, Dek. Astabrata kok Tabrata. tolak ukur. Tolak ukur. Ayo. Yo. Siter. Tuh 2 3. Ya. Lah. Kecing. Lho sing ngempel kok malah ngapangop. Mosok ngempul barang Ngempel duweh tutupan gayor ae rumasane kene gak roh ngono wae piye. Tetep dites. Dites sing ngempel. Lang. 1 2 3. Ya. Ayo. Sesuk rasah melu. Lah apa? Sesuk ra Sesuk nek di- sesuk prei kok. Sesuk yo renang dindi. Hebat. Percaya kalau Percaya, ternyata. nggih. Wah. Astabrata memang menjadi tolak ukur. Makasih Mbak Vela. Mbak Vela, dipersilakan. kersane tak mikir rumiyin Loh, Mbak gitu, Vela. gitu. Mbak Vela tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga sejaran panitia Ya. naik di atas panggung untuk menghibur para warga. Lo gitu. Pak Jalu suasananya apik. Wong nggih. Jalu Prasetyo Eskar. Weh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Ya udah.
Ribet lho sampean. Karo anu Bapak Ketua Panitia suarane ya jos. Pak Ketua Panitia suarane ya jos. Ya turi. Memang. Ya, monggo dipun pangarsani. Ayo. Awit asal berapa? Tolong ukur. Ya. Monggo. Monggo. Mateni sae. Monggo. Kalih Ibu, derene. Utawa pengawasan panitia, Pak. Oke, silakan Bapak Ketua Panitia. Supportere wae. Kula kon drudeg nggih. Napa nggih? Nyanding Kang Mondo dedeg. Dredeg kok sampean gandeng karo bangsa lain no. Pancen aku ki iblis. Ngono. Pripun Mas Akbar suarane gandem to? Gandem merbawani. Kula niki kalih Mas Mondo. Tolong ukur. Wilujeng dalu Pak Edi. Kula jeneng Luki Nduk Vela. Kula biasa nyebutin Nduk. Oh. Suarane. Ngono biasane ngoten niku pas aku MC. Nduk Vela. Oh, Nduk Vela. Nyapa kuwi? Biasane MC ya enggak. Oh iya apa ya. MC Yandut kan ngono kuwi. Ngaturaken napa Pak anu panjenengan Mas Edi atau mungkin kata-kata mutiara untuk Desa Gregol tercinta. Wah bersambutan kula kok nggih. Nek mau Bisa sampeyan. bersambutan. Lah nek badhe nyambut wong kula nggih mboten gadah nyambut cinten. Malah. Intinya alhamdulillah acara wonten dalu menika sukses. Amin. Sembah nuwun kagem sedaya ingkang sampun nyengkuyung. Amin. Wonten mawon. Weh, nggih, nggih. Nduk piye, Nduk? Nembang Nggih, apa? niki duet kalih kula. Enten Kesetiaan origine jati. enten. Oh nggih. Ada. Kasetian Jati. Weh kaset jajan. Kasetian Jati. Mbok menawa aku iso ya. Umur boleh tua tapi lagunya ternyata. Oke. Aku sih enom lho iki. Oh, 6 dong. Sih enom wis 20 tahun kok ya. Nggih. Sorry deh ya. Wes, tinggo kelakon turu nang emper. Lah ya wong sing lanang ngene ya bojone kuru. Wes, tinggo turu nang emper iki yo. Ya langsung dadene nggih. Kasetian Dadene Jati. Pak Edi nggih. Oke. Coba kaya ngapa? Yo. Ini berapa? Tolong Ukur. Oke. Astabrata campur sari. Astabrata. Astaga. Pena Apple lho ya. Pol Pak Edi. Boten bukti ya. Mama. Mirip banget. Matur nuwun. Pak Edi nggih. Nggih, Monggo Mbak katur Nur. lenggah. Mbak Vela matur nuwun. Ya, nggih. Lah, dibacotnya ya Mas. Monggo, monggo. Mas Yudo, Mas Model. Nggih. Ana Mbak Renjel karo Mbak Pesek diaturi jumeneng. Mbak Renjel kali Mbak Pesek. Ya. Siap lah si monggo lah si monggo. Yo, sempote, cok sing gumyak yo. Hey. Astabrata suka bohong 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 bohong
berdua mergo ben pasangannya dewe-dewe Mas. Betul. Iya. Kalau saya dengan Mbak Renjel, kalau Mas Mondol karena ya sama-sama cantik dan sama-sama gantengnya termasuk pasangan yang radial. Apa itu? Dia ban mau piye? Oke. Niki wonten pamundutan kata. Apakah itu? Ah, menika saking dulur-dulur FMA, Fan Militan Astabrata. Menika wonten ingkang ngersakaken Lintang Asmara. Wah, bisa. Karo pasangannya dewe-dewe lho ya. Oke, Karo pasangannya ya Renjel. Aku mulai karo Renjel ki kok aku arep gawe fan jenenge Apa itu? kuwi? Donjel Lover. Apa kuwi? Yudo Renjel Lover. Padahal dhewe apa? Mondol karo pesek kuwi apa? Duwe mesti ora duwe. Masa ndosek nih. Masa dolsek. Dolsek. Mondol pesek. Ndol pesek. Klep. Mondol pesek. Dadi Diaternya ya Mas. Oke. Lintang Asmara, ayo. Siap. Ah, didum anune. Tamane. Heeh. Langsung dadekne Mas ki ya. Oke, siap. Ya, oke, yo. Oh, siang Mantara Ratri to. Ya. Oh, romantis. Lho, ya. pripun all-round niku serba sakit napa? Serba bisa nggih Mas? Serba bisa. Wonten sae joget nggih sae. Kalau mau teng wingking wonten pambudutan anu Mas. Apa kae? Ayu larang regane. Apa kuwi? Lah ya mbuh aku ya napa to Pak? Ngapunten nggih Pak nggih dereng anu e. Anu, ya dijoliliane sing kanca-kanca ping kompak, heeh. Nggih. Ana Mbak Sinta, ana Mbak Aulia, ana Mbak Yovika. Oke, bertiga. Siap, oke. Ya berdiri bertiga, Berdiri. coba kaya ngapa? Heeh, sepote co, cerot. Owe. Hai. Oh. Mas Yudo, Mas Mondo disapa satu-satu dong. Oke, siap. Biar lebih akrab dan biar lebih semangat dengan warga masyarakat yang ada di Grogol, maka akan saya pertanyakan satu persatu mulai dari yang kecil dulu. Oh iya. Ya, karena Asmane sinten, Mbak? iki asmane wis mari karek watuke iki lho rong dina jek nglegi ae. Kok asmane? Namanya siapa? Nggih, kula Sinta. Tempat meninggalnya Tempat tinggal. tempat tinggalnya mana? Saking Nganjuk. Oh, Mbak Sinta asli saking Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Biyayune mempesona, angger mulih sing lanang mesti njuk. Sinta saking Njuk napa? Njuk dahar. Njuk Jul Jono Ndrawina. Setunggalipun Mbak Sinten menika Mbak Sinten. Nggih, tepangaken kula Aulia. Aulia. Nggih. Dadi ndamel Aulia. Nggih, kedah ngoten niku. Saking Sidoarjo. Sidoarjo Kota Lumpur Lapindo. Betul sekali. Ya ampun. Pantesan alise kandel. Wong wedok kanggo alise kandel mesti liya-liyane kandel. Contone. Dan lain sebagainya. Bisa Alia. Saking Sidoarjo nggih. Nggih, leres. Makasih. Sama-sama. Lah disitok engke. Oh iki apa? Asmanipun, naminipun. Oh, ijal mik. Nggih, ndere pitepangan, Pak. Nggih. Dalem Yovika. Mbak Yofi. Mbak Yovika. Damel Y nggih. Nggih. Kula nggih damel Y. Sampeyan wetone napa? Rebo. Rebo apa? Kliwon. Rebo Kliwon, pantese karo Jemah Pon. Lah sebabe napa? Aku lho Jemah Pon. Lah aku lho mah. Mayo wis. Oleh munggatuk Ngono ayo Vika nggih. Nggih. Mbak Ika asli saking pundi? Saking Ngawi. Ngawinipun. Saking Bawu. Ya Allah. Tak.
Mbak Yusita aja ngomong tak krupes lambemu lho Mbak Yusita. tembok terus lambene mondol. Enggak wani kene. Sampeyan ngawine pundi? Babuk Pak Do. Lah nggih sampeyan babuke endi? Babuke Babuk niku sampeyan babuke pundi? Lho kuwi jeneng dusun. dusun ngen kulon babuk. Lah nggih dusune sampeyan kan babuk. Nggih. Lah nggih babuke endi? Nggih monggo jenengan pinarak ngen kula. Mungkin Lah maksudnya babuk pinggiran apa babuk sing tengah? babuk tengah. Oh nggih, sae nek babuk bagian tengah niku sae. Sae. Kok iso sae, Mas? Sae kula tau mriko tau mriko enek warung nyenil cilik. Apa jenengan ndang babuk kok mboten pinarak teng ngen kula. Lah pripun pas kula teng ngene babuke sampean mboten teng griya Lah jenengan kok mboten WA kula riyen to, Pak? Lah kula mboten gadah WA, gadahe WC kok. Do sampean awake dhewe prai pas gak tanggapan ayo dolan ning Babuk. Ya men babuke mate jeneng desa. Oh, jeneng dusun. Nggih. Oh jari Ngawi ya. Ngawi. Tangga kula Mas. Oh, ngaten nggih. Sampe nek dolan-dolan mbok izin karo Om. Iya. Aku ki jarang berpergian ya ning Alah Nganjuk. sampe ning kopi Tomoro. Anak rumahan. Anak rumahan. Bertiga ya, Bang ya. Tiga ya. Tomoro ya. Hei, lagu waktu moro. Apa lagune Mas? Seragenan ya. Oke. Wis bebas bertiga apa? Gelo entuk, lali janjine entuk ninggal katasan. Sing seragenan, iki seragenan. Gelo mboten apa-apa. Gelo ya. Oke. Lho, ora dijak. Oke, yo, gelo. Saestu Bu saestu jam kalih niku. Hei. Ora percaya Bun ya. Iku Tumoro Nganjuk, Pak. Sanes Tumoro Ngawi. Lah nggih. Lah ya, Orang maksudnya bar latihan ya Yop ya. Bar latihan ngono lho. Masa to? Wah. Lu malah mosok to. Yo. Yo. Oke Rio.
Yuk. Kaya ngene Woi, gas. Hei. Terima kasih bertiga Malik Slindro kanca-kanca. Mas Yuda, Mas Mondo, kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku.